Wis ngiki wis kulino. Yo iki bagus, mantap. Oh, rame lur. Bodor. Rame lo rame. Bodor. Super base. Ayo. Super base lawan arah. Niki wis kulino. Yo iki bagus, mantap. Oh, rame lur. Bodor. Rame lur, rame. Bodor. Super base. Jer. Ayo. Super base lawan arah. Wis ngiki wis kulino. Yo iki bagus, mantap. Oh, rame lur. Bodor. Rame lo rame. Bodor. Super base. Jer. Ayo. Super base lawan arah.